Mbak Romantul. Kayak lo sing oleh Romani sing oleh guys. Oleh Ya kok rezekimu kalau ada ya. 2.500 guys. Arisane nyo serah terima. Ora lo rezekimu. Mana nih? Iki ono no. Ndek kene. Gorengane. Gede-gede iki. Kilon, gorengannya ya gede-gede. Nah ini ya, nah inilah di bawah jembatan seperti ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabat onlineku? Semoga kita semua selalu dalam lindungan Allah, diberikan kesehatan, dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Perkampungan TKW. Inilah perkampungan TKW. Bertenda di sini jualan. Ada jualan tempe, ikan asin, salak. Tuku apa, Mbak? Tapi buah to. Bulet. Saya tak lah ketemu tim. Mau lo nak pete ya, Mbak? Entek kan dari mah aku ketok petek kok. Oh. Aku mang ketok petek oke hanya nih. Lah iki enggak nganu. Aku mau mentek aku dereng di mana? Sok minggu. Nggih. Sok minggu, Mbak. Oh. Hargane ning Indo ya ora pusing kok, Mbak. Mbak rono lho, Mbak. Delok kene lho. Mbak. Ini mbak-mbak Filipin. Aduh. Wong kok ae aku lek ngeterno sampean jam 1:30 kuwi tak terno rene. Ora belum mau nang aku lek pete di pasar Gopo. Masa? Masih di pasar sing iki ya ono lek tuku. Pasar ngendi ya ono. Lek tuku ya ono ae. Nah, kita mau jalan-jalan. Nah, di sini ini perkampungannya TKW, perkampungan TKW. Pasar dadakan TKW. Tuku apa meneh? Apa? Ndok. Ndok apa? Ndok. Lah wong bisa ono lawung ono kok ndok sih. Kok. Lah mau sik ono lawung ono kok. Bingung ndok iki lho. Lah iya. Teker. Lah iku ya tuku tahu. Di Romang lo nggawa apa ya raro. Kanan kiri, nah ini ya rumahnya TKW, rumah TKW di hari Minggu, rumah dadakan loh, rumah dadakan. Hah? Ya ono iwak mujair, jangan tewel. Pinten iwake, Mbak? Nasi to, Mbak. Pro. Oh. Sayurnya ini ada urapnya. Tunggal sulam mateng kok tenaga. Iwake itu kepala sini. Ada kok iku ah, kok rambak iku ah. Tuku iwake tok enggak oleh. Nah, di sini jualan sayur ya. Nasi. Sayur sama urap 40. Nasi lah kan mriku pun enten segone. Pun enten segone. Lah nggih, hah? Tuku piro, Mbak? PT tuku piro? Enggak aku, amblenger aku lek iwak. Sopo kan stok? Wau jangan tewel nggih ya. Ngenyang iwak. Nikmatnya.
pengajian besar Mbak TKW, tapi tidurnya di bawah jembatan teman-teman. Nggak semua mbak-mbak TKW itu kita jalan-jalan muter-muter di perkampungan TKW. Wow, mbak makan. Lon tempene anu bakwane gede. Aku pengenane gawe acak. Ayo iku. Mau nyer-nyer wae ngene lah. Nek iku perkampungane yo, lho mangan-mangan lho nek. Lah iku yo ono wong pijet lho. Lah iku ono wong pijet yo ndek kono. Mbak iku. Lagi ono wong lanange ndek jero tenda. Nginceng yo. Nah, ono wong lanang titik nganu. Nyawang. Napa? Terus lek ku mantuk napa? Muter-muter di perkampungan TKW. Noh, kabeh iki nggawa tenda, nggawa barang makan, tidur nyenyak. Melungker-melungker. Oh, tuh. Nyanyi-nyanyi musikan. Oh, iki ya dodol niki. Oke sing dodol ternyata. Banyak yang jualan. Mana nih? Iki ono no. Ndek kene. Gorengane. Gede-gede iki. Kilon, gorengannya ya gede-gede. Nah ini ya. Nah inilah di bawah jembatan seperti ini. Lihat kone mbak tengah terus miri. Lah iya. Makane malah penak lho. Malah ndek jero yo. Mang koyo mbak mau koyo enggak enak. Kon janjian nak. Aku tenang PK, paketan CPK. ono nek ndek kene biyen JPK. Iki. Nah, di sini ada tempat paketan juga ya. Ini JPK Smart Cargo. Paketan-paketan kirim barang ke Indonesia dan Filipina. Sampai ditumpai ben enak lek noto. Tuh. Sampai menek-menek ya. Masya Allah, ada yang makan nasi tumpeng. Ada yang lagi tumpengan di situ. Di sana ada pengajian, ada ngaji. Miber. Ada bidadari terbang dari pinggiran kali. Ada bidadari terbang dari kali. Terbang dari kali, pinggiran kali. Ketok meneng jelas apa ora.
dodol loh. Kenapa Bu? Saya harap Bapak datang ke kantor pajak. Saya sebagai masyarakat yang taat pajak, saya datang. Ada apa Pak? Pak Ustadz, kami sudah memeriksa. Oh, Bulan Indonesia 23 semua. semua 20 loh. Li iku lho Li, sampean tak kirim. Meneng. Api oh. Sampai ada di tebas kok. Nang lek ono sing mau aku ya kepindu kono mbakmu sing iki lho. Pelaku-pelaku diantar sopirnya itu. Kita mulai arisan ya, ini arisannya 2.100. Ayo dikocok dikeluarkan loh. Terakhir sih oleh kok panggang. Di pendile. Ya Allah. Pendile kok dene. Bisa mbok. Anak sing oleh. Sopo mbak? Romantul. Kayak lo sing oleh. Romani sing oleh guys. Oleh Ya kok rezekimu kalau ada ya. 2.500 guys. Arisane nyo serah terima. Ora lho rezekimu.